Kulo kulo nuwun kulo sowan wonten ngarsang ing sang tapa ning nang nang ning nang nong ning apik tungken tangen tungken brut tak rasa-rasake pertapan gua pintu songin kok dayoi banyu mili koyong lagi wae Prabu Narakasura ilang tak gede pagi iki ono satrio bagus ditotake karo kancane warna-warna wujude. Mangke to nggir. Sak sampunipun nggang kanthi prayogi ing bebungan traken. Pambagya puno krami manggih raharjo. Nggih. Nampi panjenengan Rama penemban kados mboten men kras tunggal menepu. Jauh saking niku. Kula ngaturaken sungguh ing pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping podo panjenengan. Nggih kula tampi dawah sami. Mboten kok ateges ing bapa nambuh kula badhe nyuwun esuk. Paduka menika satriya saking pundi? Kula saking negari Ngamarta. Wragil Pandhawa, kula pun Raden Sedewa penemban. Oh, Raden Sedewa. Ketok iki kabar-kabar sing tak tampa. Pandhawa ki wonge 5. Aiko iku ming ana papat. Menika senes kadang kula. Menika ruang kula. Oh, tak kira nek kadang. Wong ya ana sing dhuwur, ana sing cendhek. Wujude werna-werna. Ya sasampunipun inging bapa pitepangan. Kula badhe nyemesa kersanipun Raden Sedewa wonten ing pertapan gua pintu songo meniki badhe kersa menapa. Ya nyuwun pangapunten panjenengan. Estunipun kula menika nampi dhawuh saking kersa dalem Koko Prabu Puntadewa. Ing sepados angupaya kanugrahan wujudipun wahyu kayu manik mandaya tutuh kumulasari. Menapa leres menika pertapan nggo pintu songo? Ih, mboten lepat. Mboten lepat menika nggo pintu songo. Yen pun sang tapa ing peparat begawan Sukmonirat. Ih, kula pun begawan Sukmonirat. Tuli ngaten penemban. Mbok pilih wonten keparingipun wahyu kayu manik mandi badhe kula sun. Pinangka kagem katen pan mergari ing astina. Menawi ngantri ngamarta penemban. Dewo, wonten paling ada. Yen to kita bakal nyuwun kayu manik mandaya tutuh kumulsari. Iku ana syarate. Lajeng syarat pun menapa pun, Mbak? Kita kudu bisa mbabarake ananing gua pintu songo. Ingin ngongkoluru sing nguasani ngreksa wahyu jeneng begawan Sukmonirat. Lah ing angka 3, wahyu kayu manik mandaya kuwi mengku teges kepiye? Uji, badhe kula sagahi. Menapa perlu kula babaraken wonten mriki? Mboten sisah mangke ndak pemidhangetaken kalian rencang-rencang jenengan mangke ndak ibu. Ingaten monggo kula dhiraken. Manjing wonten pengkeran badhe kula babaraken. Oh nggih monggo kula dhiraken nggih. Cinatori kala semana. Raden Sedewa. Ambabar wontenipun gua pintu songo.
lan begawan sukmoniat kang ingriku ngreksa wonten pun wahyu sabun kababar ing kanthi terang lan terwaca singkating carita wahyu wis kaparingake marang Raden Sediwo. Nggir Sediwo, wonten paring dawuh. Iku wahyu kudu tok gunake ngetak kanthi sak becik-becike. Aja dinggo sembrono. Gandeng tujuane kanggo gawe nentremake negara Ngamarta. Muga-muga sak kondurmu saka ing pertapan negara Ngamarta bisa tata tentrem. Nggih, pangestenipun Sang Tapa ing krusumawantun malah keparengu. Inging putun nyuwun pamit penemban sing prat ngatos-atos. Kula nggih nyuwun pamit penemban senajan kula nggih nyuwun pamit. Wonten asmanipun Sang Tapa. Kula nggih nyuwun pamit penemban ing sami ngatos-atos ampun ngantos. Kirang ing kapraitan. Dejo mumus manunya mati makul ingan linu curiga sang wis enu bathara kados menika paman Sediwo. Iya nggih Restijo. Nembe sakti ndak saking pundi? Dipun diraken kalian Dewa para panakawan. Ya wale-wale apa nggih? Aku nembe sangka ing pertapan Guwa Pintu Sanga. Nyuwun wahyu Manik Mandaya Trutuh Kumalasari. Lah nggih Restijo saka titah endi? Nggih tonipun kula nggih sami saking Guwa Pintu Sanga. Namung kula dereng saged pinanggih kalian Wahyu Manik Mandaya Trutuh Kumalasari.
Dari gandeng sampun wonten asan pun paman Sedewo. Menawi kepareng wayu badhe kula suwun. Badhe kula kangge nentenaken negari Tratus Tresno. Kepiye nola garing? Wayu bakal dijaluk karo Angger Sedewo. Ah ya ora oleh kaya. Jangan boleh, jangan boleh. Aung linggolae direwangi. Numbuk centos e. Yuk meng dijaluk le mlunyuh. Gandeng Wayu go bakal tak uga nentemake negara Ngamarta kepeksa ora bakal tak parengake nggih. Yen mboten pun parengken mumpuk kula tegel kalian Paman Sedewo. Yuk sak karepmu. Yen tok kaya ngono sing dadi kekarpanmu, aku ya ora bakal kok. Blereng mungsuh Kaustijo. Wiladal. Yen ngaten jan pun Paman Sedewo wantun kaleng, lho apamu sing tak weden? Aming kowe kok tak wedenono. Ngabange talingan. Ojo takon yo tibantan remuk igam rene tak raupi ya pepet raimu mosok ndang. Garing kula kandeng laku kuri kalau semua ditutake karo bendaramu Angger Gatotkaca nggih saiki bendaramu Raden Angger Gatotkaca golek ana supaya ngadepi karo Setijo nggih nika dawuh Ndara Gatotkaca ana apa nalo garing nyan pun Dawi Ndara Sedewo supados medhokaken kalian Setijo apa sebabe amargi Wayu badhe punrebat pun begal kalian Prabu Setijo wis rasamlah patone Kakang Setijo Yo dasar nyoto Kakang Setijo. Wis Wayu tak jaluk oleh apa ora? Bisa ngalahke Gatotkaca tak ulungake wae. Wah, mamahku pemu. Potol siram. Wis ah. Ah.
Santaka ka Prabu ginak gunake cara kamurkane tak kira ora bakal bisa kelakon wahyu diparingake marang Paman Sedewa. Ha iki nek ora nganggo cara adu-adu wis ora bakal ana kerampungane. Aku kondur ana negara Ndwati matur ana ngersane Kanjeng Rama. Matur ngersane Kanjeng Rama yen Kaka Prabu sing oleh wahyu. Nah ana dalan dibegal Paman Sedewa Dimas Gathutkaca Gareng Petruk Bagong Klik. Wis. Mengko Kanjeng Rama mesti duka. Mongso rawuh. Wis sangger aku leh kumatur sing kani ringi-ringi. Kumendhek Kanjeng Rama luluh penggali. Pokoke wahyu wis digayuh karo Kaka Prabu. Dibegal karo Paman Sedewa Dimas Gathutkaca Petruk Gareng Bagong. Wis kok kedaftar aku. Rama duka ngamuk nang negara ngamuk. Wis dah diatur. Porang. Kowe iki ngopo kowe? Niki kula ajeng laporan iki ana berita penting tenan. Wonten informasi. Informasi iki apa kok? Ngomong gambleh tenan. Matur sing cetha. Niki wonten tiyang ajeng adol-adol niki. Sapa? Raden Sombo niku wau kula jan krungu dengan mata kepala saya. Jan cetha wela-wela ngoten lho. Wah iki do ngopo ya jan. Ayah agar mengurai kata-kata wis ge matur sing cetha niki wau Raden Jomba badhe wangsul Tendrawati wadul mengadu domba kalian ing Raka sing isine wayu sing wis iso di gayo karo Kaka Prabu. Kaka Prabu Setya. Oh Setijo. Aneh-aneh wae. Nah, wonten mriki lajeng matur mriku wayu dibegal Paman Sedewa Dimas Gathutkaca Gareng wis aku katut datar iki Petruk Bagong ngoten niku mulai niki mangke badhe wonten prahara wis mesti ana kanan bosah baseh iki wis jenengan badut kok ditinggal ayo kondur ana negara Kamarta nggih monggo dangen. Thank you.
ini kuduk. Lode. Kaya anggir sedewa. Iji paman. Saka tindakan tinggir. Kulom niku saking pertapan gua pintu songo. Nyuwun kanugrahan jawa itu wujud wayu kayu manik mandoyo tutuh kumulosari. Sampun caget pinanggi. Sampun penban. Larak tenanto. Iki ngene nggih, sejatine nggonku mrepeki marang kowe iku rikala semana uga nampa dawuh sing kersa dalem anak Prabu Puntadewa. Sak bungkurmu kae aku teka. Aku teka. Ngendikan anak Prabu Puntadewa, Maman Dura nyuwun pangapunten. Gandeng sampun sedewa menika tesih lare alit. Yang pun badhe gayo wahyu mila saking menika paman kula nyuwun tulung supados pun awat-awati saking ketebian ngoten menika nggih. Lah saiki gandeng sampun cetha wahyu saged nyampun nasta malah kepalang kula badhe nyuwun pirsa kaya ngapa wujuding wahyu. Oh nggih monggo gandeng yan pun paman Dura gut kadawan koko Prabu nika wujudipun wayu. Oh wah apik tenan wayu iki. Wah jan meling-meling wayune kaya iget. Oh iya ya sambo mati setia omong sana. Thank you.